ana dhaupe Kakang Kokrasana. Ya yen pancen kunayuh Kakang sewang-sewangan Kakang Kokrasana aku nyuwun tambahing pangestu. Iya ya, Di sing ati-ati ewang-ewang ana pun Kakang ya, Di. Madya ratri wus kawuri ilir-ilir tandure
sore-sore padang bulan Getuk mata ngantuk Walah getuk yen ora petuk Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kang Gareng. Waalaikumsalam. Truk. Minal aidin wal faizin. Padha-padha wong tuwa akeh lupute. Muga-muga luput kula luputkumu iso dilebur ing dina riyadi iki ya mung pamujiku. Kowe muga-muga kepaing mengati-ati entuk hidayah Gusti Kang Akarya Jagat anyanding wahyu Makutha Rama. Nyanding wahyu Makutha Rama iki lah aku ya mung nirokke sing sepuh-sepuh kae. Aku nirokke mbahku Karang Pandan iki teko wahyu pamungkas barang. Muga-muga entuk wahyu Srigati ya. Nah. Gong selamat gong. Alhamdulillah. Wah Jan, aku iki mau keceleke terus ha piye? Jamku iki agek 1:30 wah Jan. Iki jam dlegek tenan iki. Sesuk tukokno mbokmu. Tak kira ki 1:30 bulane wis jam 2 punjul. Iki jam gledhuk tenene. Tuwas enak-enakan. Ah, tenang wis jam pira-pira tenang. Penting pokoke ngarepe adzan subuh lakone rampung. Ya. Kudu sing pinter-pinter nyangkit. Ah iya no. Karang ya kadang tau ding ngene iki ping pindho iki ya. Aku tak kira ki wah agek jam 1:04. Bulane jam 2:10 menit. Wah. Gladuh aku. Buyakane sing marahi mau Mas Dedek ya sore ya wis. Anu aku ya ora apa-apa iki ungkapan aturne wis sesasi poso tenan poso lahir batin kok terus. Dadi wis ora mangan, ora ngombe, ora muni elek. Iki mula gandeng wis lepas aku arep muni elek. Sok ben posone. Sakke kabeh iki arep. Alhamdulillah Kang Gareng. Riyaya tinemu sehat. Alhamdulillah ning rada sepi, Truk. Sambate kampung-kampung iki wah. Wong dodol-dodol ya jare sambat sepi. Ha iya. Ah wong yo nek ning kampung iki adane ngene iki nek ning nggonku kono iki peceklik, dadi ora nek tanduran apa-apa. Enake lagi kembang pelem karo iki arep kembang rambutan. Dadi sesasi masaku ademe ra ilok-ilok. Wis adem gek poso dadi wis jepiping jingkrung dhewe kae. Arep nyedak. Iki engko dadak kicah-kici aku. Engko nek adus adem. Ah ya wis. Ki keluarga piye? Alhamdulillah sehat. Iki mestuti dawuhe Simbah Kamto karo panjenengane Raka Mas Dedek ya. Rikala semono awale iki Mbah Kakung ki raya rawuh arep rawuh ning Sragen ning tak penggak, Truk. Mbah Kakung sing nderekke sinten? Karo Mas Mujoko. Nggih pun ngeten men. Niki kula perjalanan ten Solo, Mbah. Mengke panggih ten Griya Seraya mawon nggih ten Kledhok. Oh iya, beneran cedhak. Ah, Mas karo Mas Joko rawuh ning Kledhok.
neng kono truk kampung kelairanku kono nggone mbokku. Oh. Neng kono diparingi dawuh. Iki tenane anu dikongkon adimu Dedek Mas Medot. Iki mbae arep anu ndadekke manten karo sing ya kuwi lawan adimu wedok si Dewi. Terus sok mben sampean tak dawuhi anu kono babar kelir meneh. Wah, alhamdulillah Mbah Kakung pun. Nggih, siap. Dasar mbiyen wis natuke dawuhi mrene ta, Truk? Iya. Mbiyen Mas Dedek dadi manten kok tak aturke sore mau, mbiyen sing mayang ya awake dhewe. Iki Mbak Dewi karo karo garwane, asmane sapa? Garwane Mas Joni. Aku ki saiki nerah kaca kok ora ketok ya, Truk. Ketoke wis arep cadhok. Mas aku jer sing bincim kok mripat ya. Ayo wis kepala 4 ya, Truk. Kepala 4. Hampir 45. Kowe iki? Heeh. Tak kira nek ijik 28. Wah, piye to? 28. Papat meh 45. 45. Kelahiran nek 66 iki kelahiran piro? Anu piro mbokmu? Ora to mbokmu aku jane umure piro to mbok? Ketoke. Lah masa umure dhewe ditekoke. 40. Meh 46 ya mbokmu. 46. 46 aku. Lah. Iki nek rabineh ngono apa ja? Iki ora genah wis ditresnani karo bojone mayange ditutke. Ya iya ditunggoni kurang piye. Wis ora ngetok-ngetokke. Dodol lek direwangi melu mayang lho. Iki wong tuwa ora kena dienggo patuladan. Parep tiru-tiru. Mbok yo uteke. Lah. Truk. Pancen situasi ngene iki iso kena dienggo sambung rasa ya ngiras kenek nggo silaturahim iya karo nggo ngraketke rasa supeketing kekadangan. Jane silaturahim ngene iki pancen penting kanggone wong urip apa meneh ning kampung ya, Truk. Iya, urip ning kampung ki gotong royong samat sinamat dan iki jek diugemi tenanan. Contone aku tau weruh TV, ternyata TV kae setel ceklik ngono ki ya ora mung ngemungke siaran bangsa kepruk-keprukan, demo ngono, bangsa ngrembug-kerup. Ternyata eneng Kang Gareng. Kowe nek ora percaya kira-kira sekitar ya setengah 3 bengi apa jam setengah 3 bengi kok nyetel TV lho. Lah nek aku ora iso turu kae ya ngono kuwi. Nyetel TV ki ternyata enek tayangan sing kira-kira awake dhewe ora tau weruh upamane nayangke laladan Indonesia sing bagian paling timur sing kira-kira ndi to daerah sing ora enek listrike terus piye to komunitas masyarakate adat istiadate kuwi tenan Kang Gareng nek ditayangke menyentuh anu rasa tenan tegese sedulur-sedulur awake dhewe ora kabeh ning Indonesia iki ya wis keratan karo fasilitas dadi listrike ya urung murup nek bengi iki ya nganggo teplok terus mangane Kang Gareng mangane iki ya nuwun sewu iki kaya-kaya saenenge. Kuwi Truk. Iya, dadi sing oke-oke laladan daerah Indonesia bagian timur. Dadi mongko nek sing dingendikake Mas Dedek mau Indonesia kira Papua kono nggon tambang emas. Ning ngopo masyarakate kok ya isih tele-tele lho kuwi. Wis sing dadi pertanyaan. Apa-apa duwe apa-apa sugih ning masyarakate jek melet-melet. Wis kepiye? Mula bener, Truk. Tak pikir bener waris-warise dhewe sing do transmigrasi iki ning Sumatera ning Kalimantan ki saiki tenan. Kowe nek ngrembug perkara ekonomi ya to kehidupan aja ning Jawa. Ning luar pulau Jawa, Sumatera. Oh. Ning kono Tran ki tenan. Saiki Kyai Tran ki ternyata mampu-mampu. Ya anane program kae sawit, kelapa sawit kae Truk. Aku tahu. Aku kerep mayang ning Rio, Pekanbaru ngono ki ternyata sing nanggap ning kono ya Kyai Tran.
Kowe aja gumun nek piyayitran ki anggere duwe pirang kapling sawit ngono, gajine ki eneng sing 40 yuta sewulan, swidak bahkan 100 juta sebulan wis piye kuwi ora. Ngungkuli sing nang kene to, nang kene direwangi buka warung, aku ki nek esuk ngepel ki. Arep golek sesasi pira mbok? Entuk pira mbokmu? Tak rewangi ngewangi bojoku ki tenan ki. Lah iya. Ning ya ora kok ngene, Truk. Tegese iki dinggo kegiatan. Jare nyelot tuwa ki kok nyelot aktif ben iki motor-motor sarap ki ya tetep aktif dadi ora ndang jemput, Truk. Oh ngono. Nggo kegiatan. Dadi aku nek ngepel kae kegiatan basis. Nek kowe nang sawah aku ora ngepel to kae. Ah iya. Ning kowe kok ora tau tuku soto nggonku, Mbah. Sesuk nek warunge buka tuku ya, Mbah. Basis. Ya. Alhamdulillah. Ya, iki kena guajang silaturahim. Di sowan ana ngersane Mbah Kakung, Mbah Kamto. Nggih, alhamdulillah tur aku krungu dhewe komitmene Mbah Kamto Kang Gareng. Piye, Truk? Tetep ngugemi marang budaya. Ha iya. Arep piye-piye seneng wayangan, seneng gelar seni. Iya. Yes, kaya ngono kuwi sing perlu dienggo patuladan. Ya, nek nututoke. Oh iya. Ki mumpung Yumarni kosong ki tak suwuni tulung bengi iki mbiyantu. Ya. Terus Mbak Eni Sekar Pace. Ora Sekar Pace saiki rada ngulon nggih Mbak nika nggih. Termasuk ngulon. Mburi UNS, Truk. Cedak kuburan Cina. Roh omahe kok mburi tok. Mbok kae wis dilepo apa urung kok mburi kae? Mbak Eni saka ngulon. Nek yu menik ki saka Klaten, Karang Talun. Wis dimanfaatke. Hah, nek pengrawit wis to aja semelang ya. Pengrawit iki jos pokoke. Pimpinane, wah aku agek ngerti iki Truk. Ketuane pengrawit nesu-nesu. Apa? Iya sore mau aku weruh, aku rasan-rasan ro nyonyahku. Waduh, ketuane nesu. Nyeneni sing nyaron. Sing seru. Kupinge. Sarone sing seru. Waduh. Nesu-nesu. Ayo. Kowe karo wong tuwa barang kok. Gojek. Ora dianggep luput ya sumben ya alal bialal meneh. Anggere diseneni sesuk gak mara. Ya, ngaturke lelagon. Ngaturke lelagon. Apa Mas Joko mau njaluk apa aku mau kok. Neng sing ajeng nembang wau tesih enten mboten Mas Joko? Pun kuntur nggih. Jenengan wau ngersake lelagon ndi mau? Mbak niki nyuwun lagu Tresna Sudra. Tresna ki seneng, Sudra ki ora duwe. Aduh. Tresna kok ora duwe ya? Ora duwe tresna. Tresna kaum duafa. Ya. Digarap kendang miring nggih, Mas tenang mawon. Napa? Tenang anggere bengkele jek laris ayo. Matur Mas Dedek, Mas, damelke bengkel ngono. Iya. Ya engko rak ya digalih dhewe karo Mas Dedek karo Mbak Tuti. Wah, iki waris-waris ana sing butuhke kesibukan utawa pakaryan utawa sambian. Wis to aja semelang. Ya. Diaturke. Ki Tresna Sudra ki garapan kendang miring. Miring ngalor apa ngidul iki? Monggo digarap, Ca. Yo, Tresna Sudra dados.
Kolis. Wah. Aku terus kelingan mbiyen Truk jaman tahun 80-an kira. Oke-oke lagu-lagune lagu nasional ki ra kae bangsa pop ngono kae. Gelas-gelas kaca ngono kae. Terus kae sing Bukit Berbunga ngono kae. Terus Menteri Penerangan zaman semono Pak Harmoko ki mengeluarkan statement atau kebijakan lagu-lagu itu mbok ya jangan yang cengeng. Wah, zaman semono ya kontroversi ning gandeng semono ki orde baru ta Truk. Wis ora nek sing wani untek-untek. Lagune melankolis. Kayak zaman lagu Bukit Berbunga ngono kae aku ya Cik Cik Joko Kemolo-kolo. Joko Kemolo-kolo ki. Wah, nggih. Tur nuwun. Lagu Tresna Sudra. Coba. Aku tak duet karo siapa ya? Mbak Eni. Mbak Eni. Lagu Gambuh Pangatak. Oh ya, Pangatak. Duet wong loro. Enggak Mbak Eni. Duet kali kula. Lagu Gambuh Pangatak wong loro. Iku rakku tohmu isen-isen jroning pawon yen ngono aku sing kojur mbokne apa sing kudu gemblong ke mongko iku seneng nganggur mangan turu
Gambuh pangatak truk. Wah. Ki mau gambuh pangatak kendang miring ngono kok. Apa ora krungu kupingmu? Ha iya engko nek sing kagungan wungu meneh piye. Wah, jan anu kok Sragen iki pancen gudang inovasi. Dadi lagu-lagu ki mangsaku ki pendak sore ki enek lagu anyar. Ora pikiran lagu sing judule nganggo ati iki pira kae. Lagu loro ati. Terus atiku lega sambil goreng ati. Terus sing judul rondo pira? Rondo kempling, rondo ndugal, rondo teles, rondo desa, rondo kentir, rondo ramulih-mulih. Lho, piye? Akeh to mandhani kok. Kuwi dadi lagu ki Ning ngene sapa? nginep no. Kowe iso nembang ora iso, apa dikira sing iso ki mung kowe karo bareng. Kowe mau apa? Aku mau ngaturke Tresna Sudra. Gareng apa? Gambuh. Duet karo Eni mau? Iya. Aku njuk. Aku kok wis ora gelem keri ngono wis. Nah, riteno sing tak tiru sapa? Nurun kuwi. Ah, insyaallah mboten. Insyaallah. Ya syukur nek ora. Ah, eman-eman wis pun anu kula niku pun meh 22 taun punan. Dadi le omah-omah ki nggih 90 iki nek sayane waduh ngantuk bojoku. Dijak mudarasa mbokmu. 90 nek iki 2012 berarti wis meh 22 taun wong olehku ijab kuwi mbiyen Juli 89 terus pindah nang Mojokerto 90 Januari tanggal 10 cek kelingan berarti olehku omah-omah wis meh 22 taun wis 22 taun ora wis kuwi nek cara meh ulang tahun Dembogo wisan Dembogo wisan lha aku nek 20 taun rak perak kuwi 20 taun punjul ki Dembogo timbel ulang tahun Dembogo engko nek 20 perak engko nek 50 taun rak kawin mas ngono ora eman-eman nek terus anu ngalor ngidul lho golek masa kerja 22 tahun yo suwe kok tak rewangi mbiyen ki nek esuk padu kok boten Pak njing ben kula wis tau digawe gongrong aku urung tau tetakan yo urung mbah sok ben nek anu rabi anu sapa tegese anakku entuk bojo ngrabekke anak mbuh nek kuwi kewajiban nek mung tetakan ngono wis ora mbiyen aku kelingan syukuran pisan mbiyen pas laire Tatit apa sapa kae mbiyen ngono terus maune kuwi nanggap tip truk taun semono to nanggap tripe Harno Tuneng bareng krungu patalon ki mbanyake yo wayangan yo bengi wayangan ngono pisan kuwi oh ya sing resmi digawe urung tau oh ya somben wae Slendro no biyen mula aku mah klambi biru lorek-lorek waton tenun magetan tungdet neno tungdet neno ngono baleni biyen mula aku mah klambi biru lorek-lorek waton tenun magetan
Mas video syuting sok ben sing pertama editen Mas. Aja ding Mas ben ketok eleke. Biyen mula aku moh bojo ayu, elek-elek waton duwe ambegan. Panjen biyen aku bojo ayu moh aku. Elek-elek ya men. Anggere gemati karo diambekan. Nek perkara ayu anu ngliya. Ngono-ngono rak salah peno dhewe wak Gus. Kowe mengke riyen to Pak De? Truk, posomu ndek iki tutuk alhamdulillah. Gareng tutuk ora? Aku anu kok alangan aku kok. Aku anu nyaur patang dina aku alangan aku. Alah padune. Ternyata wong poso ki nek doyan udut ki rekasane dobel ya, Truk. Iya. Ning nek diniati kanthi ikhlas lillahi taala tenan wis. Panggere wis Allahu Akbar, rokokku mau dicah. Udut sik. Ning ya alhamdulillah sesasi tutuk. Ning ki rada kuru iki, Truk. Sebabe ora kopen. Aku ndek sing poso dek ben kae anggere esuk digekke jus iki ora. Ya. Tak wiwitane ya, Truk. Ha iya kuno sing bukane kowe ya. Alah iya ndang. Tuku babat rupane ireng wong sak ngembat meteng bareng. Mirengaken kidungan wasinawung gendera Surabaya. Oh, yo menik gayo. Murah sandang pangan, seger kuwarasan. Bes konto baris gotong royong nyambut gawe. Pisan meleh yo. Lom cilang cilung kucing kering tolang.
ela elo wong bodho ngaku pinter caritane temen tenan ngarep-arep tamu nendang bubar selak kepengin mlebu nyang jero kamar buka barang sing anyar jenenge kado sumbangane tangga teparo dibuntel kertas abang lan ijo bareng dibuka isine pentol bakso sawodi pangan uler elo wong bodho ngaku pinter ondo cilik ondo-ondonan ondo gedhe ondo temenanan rondo cilik rondo-rondonan rondone tuwek rondo bengkarokan elo sawodi tangan uler elo uang bodho ngaku pinter sedan cilik sedan-sedanan sedan gedhe sedan temenanan prawan cilik prawan-prawanan bareng prawane meteng jenenge loman elo lungguh kursi kok gedak-gedek elo sing korupsi sambero mbledek elo aja padha ngapusi elo wong bodho cacah liwa atiku Sarep Tambak Yoso kowe iki nek ora anu minggat to kono wis ora. Baik, Sarip Tambak Yoso tak tung tung tung. Oh. Aku dune tung tak tak. Tung tak tung blok. Pisan kas. Ora sampak menyuruh anggere sampak menyuruh. Gedik tenan. Sarip Tambak Yoso deng tung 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 tung. Awas. Pak Sakira. Dong tan dong telan. Ayo kaya kaya sing nggon
Kaya blandong kae lho. Blandong. Niki wau kangge sela-selane Jula-juli Surabaya. Ya ben ora lali ta, Truk. Iya. Mas Dedek ngersake lagu Ilo Gondang iki cek kelingan ora ya, Truk? Ilo Gondang Banyumasan kae. Sing kelingan mboten? Ah, ricik-ricik. Nah, sing penting versi Banyumas. Ricik-ricik. Utawa anu kae ya kenek. Eling-eling. Nah, eling-eling Banyumas. Eling-eling sing anu kae Raden Arya Werkudara. Nah, kae kaya kenek. Ricik-ricik ya kenek. Pamane sing menyurane sepira, Mbah? Menyuran. Bocah cilik bisa mabur. Nih kaya kenek. Kae Lambang Sari Kenyol kae. Kae yo Banyumas. Terus sing Raden Arya Werkudara nek kaya eling-eling Banyumas. Wis, eling-eling Banyumas yo, Banyumas. Sing identik. Nek Lambang Sari cik rodok Banyumas, rodok Semarang. Ning nek eling-eling Banyumasan kuwi identik Banyumas. Yo, Mbak Eni. Raden Arya. Nah, iki dadi dialek Banyumas iki akhir katai nganggo a kabeh. Ana apa Mbak Kayune? Yo. Tayang ora? Elah. Tayang iso. Ora pengalaman kuwi. Mboten iso. Tayang ki bangsa nek Banyumas ki iso ora? Wis ora tayang. Nah, wis ora tayangan ga lho pisan. Tayang ki nek dialek Banyumas iso. Nek kae dialek bangsa Branglor misale Bluro utawa Bluro Randu Blatung kono ki nek ngarani mbokmu apa pakmu ngono mbokem nang ndi mbokem. Pakem nang ndi? Pangan mbokem. Kae wedhusmu. Wedhusmu mangani pariem. Mangani parimu. Oh, kuwi dialek. Dadi apalo dialek-dialek ngono kuwi. Ndak iya leh, ngono kuwi gesi. Ndak iya leh. Cah kirek kok. Ayo kudu kok apal kok. Kae gelasé ndang klumpukno engko ndak ter. Engko ndak pecah karepe. Kuwi nek dialek bangsa nika bangsa Bojonegoro mriko. Yo, Mbak Eni. Latihan iki. Nggih. Anak kiri. Raden Harya kok anak kiri. Yuk. Raden Harya Werkudara. Oh, nek Banyumas ora enek O ya, Gong. Ora enek A. Werkudara ya Werkudara. Nyata lamun Sega ya nggih segak. Satria Jodi Pati Kok ora Jodi Patak? Patak raimu. Prakasika Kagum Gudeg wak. Wok. Tetep wok. Gudeg wak Simbar jajah Yen ngendika yen ngendika gereng-gereng pindah kunjung
suara berkarakter. Dasar satria prawira Rama. Awas persiapan bandungan. Eling kula eling gunungane Senapati. Rekata hoya hoya. Rekata hoya hoya. Disenggaki ora Mbak ini. Senggakan kalih kula nggih. Nah. Ngecat tembok pating celone. Yo, jare kapok jantung. Esot, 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 esot. Sampeyan genten sing gawe parikan. Ngisor karo ana gemake ngono ya, Nduk. Jalan nganggo kaos polos tiwas mapan hambene jeblos. Eling eling sapa eling nyariani. Kelang dene ngapung ngalang-alang rama. Wasajeke wasajeke wasajeke. Nembak parikane. Mangan tahu ngono kena utawa ngidak kirek. Apa kirek iki turu nek kepidak. Nembak. Nandara cai ning galangana kenewe Yo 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 yo. Ben gayeng. Sik tak niliki jamku kok ndak keblondrok neh. Jam 3 Tru. Oh iya. Ya.
Ya nek kekurangane nyuwun pangapura sok mbok menawa dikeparengke panjang umur isih dikeparengke silaturahim sok disambung meneh. Jare sok ben Mas Dedek ki arep reunian ya arep gelar seni budaya ya didongak-dongake sehat, panjang umur, bahagia, sempulur rezekine Truk. Oh iya, semanten ugi nderek dedonga Mbah Kamto, mugi-mugi tetep awet momong putra wayah. Ngantek sak turun-turun. Ya. Mas Joko sak sedulur ya muga-muga kebak ing kabagyan lan kawilujengan kabeh. Waris-waris tak dongake becik kabeh. Ya. Yo ngadep ndara sik. Sorote pandam sumula amadhangi jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan angrangan sang dyah manah engkung sumungkem kuling sang kakung rerepal nuwuh sira baboyayi eman